Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi maradadillah wa syafa'ati rasulillah wa ala hadihi wa ala qurati sholihah wa ila hadratil abdul mustafa sayyidina Muhammadin Sallallahu alaihi wasallam. wa ala alihi ajma'in wa ila hadratil walin al amjad wal musadin wa ala alihi wa sahbihi sahabat wa tabi'in ulama ila abdil imam musallin al muqaddas samil malaikatil muqarrabin Sultanil qulbi rabbana ala bisamad ali sayyidina sallallahu alaihi wasallam Bismillah hadramin Syuhud jadul islam al-imam Muhammad Muhammad radhiyallahu anhum ajma'in qadallahu alaina min barakati fitna wal akhirah sumaina wa jabal kubur dan muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi wal maghribiha wal bariyah sunnina baina ummatina wa jadina wa masyayikhina wa masyayikhina wa sawtidatina wa sidati asadidatina wa namusu khususan muslimah nabina jumat sudah hadratin waqtillah wa yang lahumul fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli wa rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amatana bisrihi wa azadina bi barakati amin ya fattahu ya alim ya rasahu ya karim iftah qulubana bi qira'ati hadzal kitab rabbana zidna ilman nafi'a wa rasulna fahma subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Atub alaina innaka antat tawwabur rahim Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Bismillahirrahmanirrahim fa in qulta mongko lamun ngucap sapa sira hal tadkhulu ana to mlebu sapa sira al badiyata ing alas bila sadin kelawan tanpa sangu terus nawi wonten tiyang takon apa ya ora perlu sangu nek mlebu maring alas jadi cukup nang kono tawakal karo Gusti Allah Soro sasangu-sanguan ora sangu bekal ambangane apa ya ora perlu gawe sangu nek arep mlebu nang alas ben nang kono sah tawakale jadi nek ana wong takon kados ngoten niku faklam mongko ngerti sapa sira yen ana utaman setuhune kelakuan ingkana lamun ana iku laka kadene sirapa kuwatu qalbin kuwate ati billahi ta'ala lawan Gusti Allah ta'ala wasiqatilan umandel al-balighati kang sampurna biwa'dillahi kelawan janjine Gusti Allah ya fathul mongko mlebu sapa sira
seyakin-yakinnya bahwa kabeh niku sing gerakaken Gusti Allah. Kabeh niku afale Gusti Allah. Jadi nek jenengan wis yakin teng ati ngoten niku, terus teng mriku kumandele sempurna kelawan janjine Gusti Allah, rupane nggih menika nanggunge Gusti Allah. Teng ati niku jenengan wis ora tolah-toleh, pokoke wis ditanggung 100% nang Gusti Allah. Wonten niki fadkhul, silahkan jenengan niku mlebet teng alas bila sadin, orang gawa sangu. Wonten umpamane jenengan lajeng kesahan teng Jakarta, yes teng pundi lah. Lah nek jenengan niku wis cara gampangane teng ati niku wis kuat banget, yakin ditanggung nang Gusti Allah. Gusti Allah niku sing nanggung. Terus teng mriku janjine Gusti Allah ya ora bakal, Gusti Allah mboten bakal mrejani janji. Berangkat tanpa sama. Wonten niku tanapa-tanapa mangkat mawon. Terus nek teng mriku nggawa sangu, lakin hadza laisa sarton bisa visi hati tawakal. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Orang gawa sangu. Jadi orang gawa sangu tanpa sangu niku bukan termasuk syarat saeh tawakal. Amargi para ulama-ulama salafus sholihin niku sing sami napa niku mlebet teng alas jam muslah mestine nggih teng mriko nyepi utawane napa las oke niku nggih beto sangu wonten niku beto sangu. Dadi gawa sangu niku wau termasuk kelakuane wong sing awal-awal nggih menika ulama-ulama salafus sholih. Dadi jenengan arep maring di dumado ngawa sangu niku termasuk kelakuane nggih ulama-ulama salafus sholih, dan itu tidak membatalkan tawakal panjenengan. Jadi tawakal niku wau nggih kados sing pun diterangaken teng ngajeng, ora nanane gumantunge ati karo seniyane Gusti Allah. Dadi gumantunge bersandare tetanggenane niku kali fadhole Gusti Allah, ora maring sangune niku. Ngoten. Gawa sangu monggo kulit, gawa sangu. Ning aja cara gampangane gumantung tetanggenan karo sangu niku wae. Dadi gumantunge bersandare iktimate niku kali fadhole Gusti Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ananging menawi jenengan menika boten beto sangu babar blas menika termasuk luhur-luhure derajate tawakal. Ngoten. Tapi luhur-luhure derajate tawakal. Nek jenengan boten beto sangu. Tapi diparil langkono jenengan gawa sangu, terus jenengan atine ora bersandar maring sangu niku wau. Atine tetep bersandar karo fadhole Gusti Allah, iktiman karo fadhole Gusti Allah. Niku tidak merusak tawakale panjenengan. Ngoten. Tetep sah mawon tawakale. Ngoten. Wonten pandikanipun Abah Sangit Ahmad bin Isa Al-Kharazi. Dados Abah Sangit niki termasuk setengah saking tiyang sing tawakal, minal mutawakkilin. Piyambake ngendika setunggal wekdal piyambake niku fil badiyah. Jadi tengalas, terus piyambake sama sekali boten beto sangu, beto sangu. Jadi tawakal, ngoten niku wis tawakal. Barang teng mriku di dalam perjalanan utawane nang sak jerone alas, piyambake niku ngeli, lapar, kencot, sing banget kencote. Terus teng mriku ora ana sangu, orang gawa sangu. Ya memang dia sudah tawakal, tawakal. Ternyata di dalam perjalanan piyambake kerasa kencot sing kencot banget. Selama 15 hari. Bareng nang kono 15 dina nafsune niki ngomong, Pak. Nafsune niki ngomong caranune ya arep njaluk panganan nang Gusti Allah. Ngoten niku. Bareng wis 15 dina kencot ditahan cara gambarane ki nafsu niku ngomong jaluk bae mari Gusti Allah panganan kan wis ditanggung nang Gusti Allah ngoten ditanggung. Dadi nafsu niku ngomongi kon jaluk nang Gusti Allah panganan sing dadi rezekine dheweke ngoten niku ben ngono bisa mangan wonten. Lajeng si Syekh Abah Sangit niki ngomong dhewek disauri dhewek. Ya nek nang kono engko nyong njaluk nang pangeran panganan ki berarti ya kudu kelakuane utawane penggane wong sing tawakal. Lah jarane mau kowe tawakal ning bareng 15 dina kencot arep njaluk nang Gusti Allah. Ayo kowe arep njaluk panganan nang Gusti Allah, kowe kudu kelakuane wong sing tawakal kaya kowe. Iku wae. Jadi nafsune ngomong terus diomongin mak dhewek kaya niku disauri dhewek. Lah barang wonten niki si Syekh Abah Sangit diomongin nafsune kudu kelakuane wong sing tawakal. Ayo kowe nek wong sing tawakal kuwi nang kono dia yakin betul karo Gusti Allah.
Dadi atine wis kumandel bersandar karo Gusti Allah. Gusti Allah tahu karo tingkahe kawula niku wae. Dadi ora terus ndang-ndang nang kono njaluk, ya Allah Gusti kula pun 15 dinten dereng mangan niki, kula nyuwun rejeki sing dados rejekine kula. Niku termasuk teng mriki dingendikaken sukul adab. Niku dadi adab sing boten sae kanggene tiyang sing tawakal. Ngoten nggih. Kanggene tiyang sing tawakal. Lah barang ngoten krana nang kono ya niku wau diomongi nasune nek nang kono nyong jaluk panganan maring Gusti Allah. Kaya aku berarti udah termasuk wong sing tawakal. Lah akhirnya jaluk apa niki? Sahabat sangit. Akhirnya mboten nyuwun panganan nang Gusti Allah, tapi nyuwun diparingana sabar. Sabar terhadap lapar niku wau. Ngoten niku. Ya Allah Gusti, mugi panjenengan paring sabar ngalaju ing atase lapar. Niku tawakal. Jadi semisal kula jenengan lagi kesulitan dalam hal ekonomi utawane apa, nyuwune Gusti mugi panjenengan paringi kesabaran dhateng kula. Ngoten niku. Diparingi ora kepenak. Ya Allah Gusti mugi panjenengan paringi kesabaran dhateng kula. Niku tingkahe wong sing tawakal ngoten niku. Aja kesulitan ekonomi Gusti kula nyuwun harta Gusti niki pun wayahe sing anak-anak bayaran. Tagihan kula nyuwun harta Gusti. Niku berarti nek napa niku ningali Isaya Abasangit niku dereng termasuk tiyang sing tawakal. Tapi nyuwuna kesabaran. Dipun paringi kesabaran. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dipun paringi sabar. Jadi umpamane kula jenengan niku lagi dipun paringi ujian cobaan, niku ya nyuwun mugi panjenengan paringi kesabaran. Ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita niku utawane prihatin nyusai tenggene masalah rejeki niku anu elek Pak, boten sae kanggene tiyang sing beragama, sing duweni agama, sing duweni napa niku kesaenan sing kuat, kesolehan. Jadi kanggone wong sing soleh, kata niku nggih, tiyang sing soleh kok nang kono susah prihatin urusan rejeki niku anu elek, kobihun boten main. Dadi nek wong sing soleh niku susah masalah rejeki niku boten sae. Ngoten niku. Tiyang sing soleh. Ngoten niku. Lah napa niku elek malih nggih, elek malih niki nek nang kono susah
terhadap masalah rezeki niku wau urusan rezeki, urusan ekonomi niku kok menimpa ulama niki luwih elek malih. Dadi kanggone wong sing duweni agama, sing saleh, sing duweni iman, nek nang kono susah masalah rezeki niki elek. Tapi luwih elek malih nek nang kono ana ulama bingung susah masalah rezeki niku luwih elek malih. Luwih elek malih. Mergane kenging napa? Mergane di antara syarat ulama niku konangah nerima datang peparinge Gusti Allah. Jadi nek ana ulama nang ngono si bingung, susah, prihatin masalah rezeki niku berarti dereng konama, berarti dereng ulama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lah padahal napa niku Gusti Allah niku dawuh alaihissallahu bikafin abda. Alaisa ana ta ora ana sapa Allah Gusti Allah iku bikafin kang nyukupi ngabdahu ing kawulane Allah. Bukankah Allah itu yang mencukupi kawulane? Niki dawuh Gusti Allah. Lah nek nang kono sing notabene seorang ulama kan ya nang ngono jelas ngerti lah nggih. Ngajine be tafsir, bae ya, ngajine oleh tafsir Quran jelas ngerti. Ngoten niku ayat niki dawuh Gusti Allah niki jelas ngerti. Tapi nek nang ngono masih bingung masalah rezeki, masalah ekonomi niki elek banget. Luwih elek tegese ngoten niku. Elek banget. Makane nggih niku wau di antara syarat ulama niku al-qanaah, nrima dateng paparingipun Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Terusaken. Wa illa fakun mangal ngawa ini bi napa niku bingala iki. Wa illa lan lamun ora napa niki caranune ya atine niku urung kuat. Atine niku urung kuat, esi caranune si kemambang kemelem. Yakine karo Gusti Allah niku nggih, esi kemambang kemelem. Kumandele karo janjine Gusti Allah niku dereng caranune 100%. Ngoten. Dadi mboten sabar, kencot niku wis ora sabar wis ngoten. Bingung wis kaya apa ki mesti dipangan apa kaya kowe pangane iya. Iya, beras gari secangkir wis bingung. Oh, guys. Ngliwet apa ya padahal esi ada niku. Niku wis bingung. Masuk ngliwet apa ya kaya kowe. Niku. Nah nek jenengan kok tesi kados ngoten, nggih, tesi kados ngoten tegese atine niku dereng kuat, kumandele karo janjine Gusti Allah niku dereng 100%, nggih. Sih nang kono ya kowe mau bingung, poyang-payingan bingung. Niki ngesuk mangan apa ya? Ayo ngesuk masak apa ya? Warga urung ana sing dimasak, lah nek bingunganmu
saking pirang-pirange sing dimasak ing sukar masak apa ya merga bingung saking akeh niku beda lagi. Niki bingung merga ora ana apa-apa blas. Ngoten. Ora ana apa-apa blas bingung. Lah niki fakun mongko ana sapa sira ana iku mangal ngawahimi sartane pira-pira wong umum bengala ikihim kelawan napa niku nggih caranane hubungane utawane tangaluke ngawang. Dadi nek nang mriku jenengan ajeng kesahan ae kuwi. Ning tang mriku jenengan masuk nang kana sing mangane apa ya kaya kuwi ya umpamane kaya kuwi nang kana ndek dulur ora kaya kuwi ya ndek dulur ora masuk nang kana sing mangan apa kaya kuwi cara gampangane ndak padahal anu urung ana kerjanan pasti kaya kuwi utang-utang yang urung dindel mesti nen kaya kuwi. Lah niki jenengan kon kaya umume menungsa. Ngoten. Kon kaya umume menungsa tegese nang kono kon gawa sangu. Aja ora gawa sangu. Ae kuwe. Arep tindakan mengendi lunga mengendi adoh. Nang kono jenengan kok isih bingung kok mangan apa nang kana. Ae kuwe gawa sangu. Wonten niku gawa sangu. Aja orang gawa sangu. Mereka nang apa? Ya niku wau, atine urung kuat. Kok mandele karo Gusti Allah urung 100%. Ya lamun sih lamun kok tekan kana terus uli penggawean ya cara gampangane kaya kuwe. Umpamane nang kono kas-kas pun kan wis bisa ana jaminan kok wis langsung kerja. Utang-utang disit nang warung kaya kuwe. Iya. Nang urung sih golek-golek disit. Niku kon gawa sangu ae kuwe. Kaya umume manungsa ngoten. Dadi nek atine niku dereng kuat, omandele karo janjine Gusti Allah urung 100% gawa sangu ae kuwe. Gawa sangu. Iya, gawa sangu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad samitu lan yakti teman krungu sapa ingsun al imama ing Imam Abul Ma'ali rupane Imam Abul Ma'ali rahimahullah iku yaqulu dawuh sapa Abang Ali. Inaman iki sehaan napa niku Imam Haromen. Iki Abang Ali niki Imam Haromen. Termasuk tang mriku napa niku gurune Imam Ghazali. Terus Imam Ghazali niku nate belajar wonten pondok utawane madrasah sing dipimpin teng Imam Haromen. Ngoten niku nggih. Madrasah niki namine Madrasah Nidomiyah. Dadi teng ceritane niku napa niku Imam Ghazali niku kan nggih anake tiyang desa Wacara mriki ngoten niku wong biasa. Bapak keseda terus nang kono wong ora sugih ngoten niku. Akhire Imam Ghazali niku dititipaken teng pamane, teng wane ngoten niku kon diopeni, kon ngaji wong nang pondok ngoten. Wong anu tinggalane ramane ora akeh. Niki nggo mbiayani mrabeti Imam Ghazali entek ngoten niku. Entek. Lah akhire niki pamane titik-titike niki mikir. Ki karena kaya iki berarti ya Ghazali iki dipondoknan maring pondok Nidomiyah bae nek nang kana ki carane ora bayar ya kuwe. Gratis, mangane wis dijamin ngoten niku. Akhire Ghazali niku ngaos teng pondok An-Nidomiyah sing teng mriku pengasuhe waktu niku Imam Haromen. Wonten niku nggih Imam Haromen. Lah Imam Haromen iki ngendikan ngeten, inaman temen setuhune wong jaro kang lumaku sapa man mallahi satane Gusti Allah taala
ngalang adati nas ing atase pengadatane menungsa kebiasaane menungsa jaro mongko lumaku sapa Allah Gusti Allah mau sartane man ngalama ing atase perkara wa kang utawi ma iku ngadatun nas dadi pengadatane menungso fi kifayatil munati ing dalem napa niku nanggung perbeak utawane nanggung ongkos. Dadi ngendikane Syekh napa niku Abang Ali menika Imam Haromen. Dadi nalikane wong teng mriku mlaku nuju dhateng Gusti Allah. Ing atase kebiasaane menungsa. Kebiasaane menungsa ya niki caranune Gusti Allah niku oleh barengi wong niku wau ya dateng napa sing dados kebiasaane menungsa ngoten niku. Dadi nggo napa niku kecukupan biayane. Nek umume menungsa niku nggawa sangu ya nggawa sangu ngoten niku. Umume menungsa teng mriku ora nggawa sangu ya aja nggawa sangu ngoten. Wa hadza utawi kila kaul iku kalam hasanun kang bagus jidan kang banget. Wa filan iku ing dalem hadza fawaidun utawi pira-pira faedah hamatun kang agung liman kadane wong tak amalaha kang gelem ngangen-ngangen sapa man ing faedah. Dadi ngendikane Imam Haromen niku wonten napa niku faedah sing agung kanggone wong sing nang kono gelem ngangen-ngangen, gelem mikir-mikir. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ing kulta mongko lamun ngucap sapa sira alaisa ana ta ora ana sapa Allah Gusti Allah iku yaqulu dawuh sapa Allah wa tazawadu lan gawe sangu sapa sira fa inna khairaz zati krana temen sedune luwih bagus-baguse sangu iku at-taqwa takwa. Dadi dipari lamono nang kono ana wong ngomong bukane Gusti Allah kuwi dawuh nek nang kono kon gawe sangu sing sangu kowe mau luwih apik-apike sangu. Ya kowe mau takwa. Ora sangu bekel apa-apa liyane perkara dunya. Mbok kaya kowe. Ya cara gampangane. Berarti nek nang kono ya ora perlu nang kono sangu apa-apaan utawane apa wong Gusti Allah bae dawuh kon gawe sangu karo luwih bagus-baguse sangu ya kowe takwa. Berarti cukup takwa bae sangune ayo kowe. Dan iki nek ana wong ngomong kaya kowe faklam mongko ngerti sapa sira yen ana fihi temen setune iku tetep ing dalem kaul dawuh Gusti Allah wa tazawadu kon padha gawe sangu iku kaulani ana kaul loro. Dadi dawuh Gusti Allah wa tazawadu niki ada dua pendapat cara gampangane. Sing dimaksud nang ngono gawe sangu ahaduhu mau tawe salah sijine kaulani iku annahu temen sedune sangu iku zadul akhirat, sangu akhirat. Dadi watazawadu wa inna warizati taqwa niki dawuh sing pertama niki sangu akhirat. Dadi pancen nek nang kono sangu akhirat kuwi sing paling apik niku takwa. Ngoten. Wali dalika lan krana areh mengkono-mengkono annahu sadul akhirat qala dawuh sapa Allah khairuz zadi utawi luwih apik-apike sangu iku at-taqwa takwa walam yakul lan ora dawuh sinten Allah ora dawuh
khutamud dunya rupane remukane banda dunya ngoten wa asbabu lan pira-pira sebabe dunya. Jadi pendapat pertama bahwa sing dikarepna watazawadu fa innahu ghairu zati taqwa niku sangu akhirat. Ngoten niku nggih sangu akhirat. Dadi nek sing dikarepna nang kono sangu akhirat pancen ya ora ana sangu sing luwih apik kejabat takwa. Kanggo sangu mengakhirat, kanggo sangu mengakhirat niku sing paling apik nggih takwa. Mulane Gusti Allah dawuh khairu zati taqwa walam yakul khutamud dunya. Dawuh Gusti Allah ya lebih apik-apike kowe sangu ya takwa, ora dawuh khutamud dunya wa asbabuha nek arep budal maring akhirat. Ngoten niku udu banda udu. Iku nek arep budal maring akhirat. Saune sing paling apik niku takwa. Niku pendapat sing pertama, kaul sing pertama. Lah lajeng sing kaping kali wasani utawi sing kaping pindho pun jam itu. Wallahu a'lam bishawab walhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma'alamtanihi warikhu ilayya ila hajati ilayhi wala tunsini ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.